tebu. Satu aqua gini harganya 10.000 guys, pas es. Nyang sok sik dimik sik to. Gak mbok telepon to wong. Ya iki alamatnya. Aku ngelak sik. Minum es tebu dulu, hawanya panas. Hah? Di gelas ya enak. Enak, tapi aku jual ini ganti ya. Dotan aku. Jambok blok gak legi lek karo es gak seger. Apa gelas ini kono? Seger guys. Berdua. Emang menit bekas. Tadi tak cek ya. Bocor. Pak Susen ngerokok. Ini bakul cilok ya monggo. Segar. Lanjut beli es poci. Ini daftar atau menu dan daftar harganya guys. Es teh poci. Sampai di tempatnya Pak Pos Benculuk lagi. Tuku es telu tibake wonge papat. Soke merongos. Ya iku kok bendina dikongkon mrene terus kok. Mrene yo dupeni ora tau dupeni. Gondon. Aku sing abang ya. Apa? Tak bawakan oleh-oleh. Loh, endi wonge ora enek. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Nah, ya ngono lek nek wong salami disauri. Ya iya. Sayo ya Andre dijiar ae. So. Yo lek Andre malah tak celuk wong partner kok e. Tak telepon padahal memanggil. Heeh lho. Diuber ora kena ya wis. Tak Uber Mas tenan kae. Enek suarane wedhus ingon-ingone Pak Pos iku guys. Oke, sik golek opo kene kono. Aku sampean boyongan sampean gak jagong. Iya, kok dikabari. Lah iki wis tak Kan dikabari saiki kan wis tak kabari. Ya wis seneng. Paling ditelepono sesuk aku sik repot Mas, enek acara gendoren opo kek. Yuhu. OTW pulang ini guys.
baksone masih ya tutup kayak. Ngarepan. OTW pulang.